Pita karenggiwan putyanira sang dicorong brengeng lir swaraning watu pronto manungsung sarining kembang iler tandure sing wangarka kumantos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung Sangwang Pratangga Pati ingkang jumrul saking Brangwetan rajan ngelingan megarsa gunung-gunung parandene bisa mrebawani jagat raya Dewi Tata sing kamantian diwasane nang wau kawus wancin wis ngancik gara-gara Sukramengkara tumpak mendo tete kaloba sumawar cita anggara katra buta maesores patimintuna eka twitri catura panca cacapta astana dasa ing
Wis gero-gero. Apa? Gara-gara Kang Gareng. Gara-gara Dik Petruk. Iya. Gara-gara legong, gara-gara. Arep ngapa terusane gara-gara? Ayo nembang no. Ayo ya. Kaya biasane. Lah iya. Nembang apa neng? Bukane WA ya ora ana wong WhatsApp. Wes omong-omongan sik ah. Apa jenenge kuwi? Aku arep mirang-mirangke awakku dhewe sik. Wis ben. Iya. Jangan apa senengan kok. Kat mau nanti kok ilang. Wah, kurang ajar, ketok bayarmu. Biasanya saya ketak gawe selawe mengko. Ben. Wis aku ora arep duwe rasa mesake nek ngono kae. 10.000 mengko. Ben. Mau le WA. Limbukan tak mudun sik, Mas. Lah iki wis tekan gara-gara. Jang apa? Wis ora jegloke nggon tiang kowe. Kejem ae Gong kowe Gong. Men aku ora kejem aku. Apa dikalungi nganu kabel mlicet. Wis tau kowe kesetrum pas turu ki. Nek ora gak tak sampluk lak malah tak ngopeni batang mung aku. Lah kepiye to Gong? Lah kowe ya turu. Sadurung turuke masang stop kontakku wis cuwil. Dadi cuwil separo gak ketok wesi-wesine kae lho. Iya. Terus? Lah ya disalahke nggon dhuwur sirah. Heeh. Kuwi pokoke ora jaman-jaman kok ngerti. Stop kontak marake kesetrum kok disalahke dhuwur sirah. Iya. Terus? Apa kaki ndek sirah, Gong? Duwe ya. Lah nek ora ndek sirah tenan, lha omongan kepiye? Iya. Ale raup kepiye? Mana tak nganggo sirahku. Ah terus ke biar kanek turu lak tangane tekan ngendi-ngendi. Iya. Sak sikile tekan ngendi-ngendi kae. Iya. Tangane ki nang dhuwur sirah mumbul ngene iki. Iya, terus lah iki tememplek nang nggon stop kontak. Kejang-kejang kok iya wonge malahan. No wong turu kok malah kejang-kejang. Ngene iki terus ngene iki suwe banget ya to. Terus tak sampluk tangane. Kowe iki ngopo? Wo kesetrum ding kowe ya. Lungguh sik, lungguh karo ketap-ketip ketok ngene-ngene iki mingan. Ketap-ketip. Terus gluduk turu meneh. Nek karepku ki ya gluduk terus semaput ngono kuwi kok malah ya malah iso turu meneh. Lah iya. Lah ya syukur Kang wis kena dienggo hiburan nang omah heeh. Hiburan apa? Nek turu gasi ora jamak-jamak. Anggere ngejaki apa-apa ora sembodo. Lah kepiye to? Tau ngejak nonton film. Nyolong laptop, ya nyolong laptop nggo buka film. Ki film tenan ora film sing anu. Nah, terus buka film. Lagi wiwit kok wis micek. Lah ya kurang ajar. Lah terus tak tonton dhewe wong ya aku ya seneng filme. Ini gandeng ditinggal turu ya filmnya tak ganti. Tak ganti sing apa? Sing anu nganggo basa Jepang. Nganggo basa Jepang kuwi lho sing kartun-kartun kuwi lho. Naruto. Oh Doraemon barang sing basa Jepang lak ya ana. Ono kartun kok ana tulisane ansensor. Ora usur. Ora arep omongan aku, Kang. Swanana ngendi? Swanana Karangasem B. B dan A. Oh iya. Acarane bersih dusun. Iya.
kena susunan panitia bersih dusun Karangasem B wayangan tahun 2027 lho 26 mbok diwaca Gong kuwi Gong ke enten penasehat Bapak Muryadi penanggung jawab Bapak Sunarman terus ketuane Bapak Wahidi SH ya terus ketuane sing nomor loro ana Bapak Ngatijan SPD terus sekretaris sapa Kang sekretaris apa kuwi mau sekretaris ana Bapak Suwasto terus Bapak Mujiarto SIP lho. Terus bendaharane enten Bapak Sukendro. Terus Bapak Sandrianto. Ya. Terus pembawa acarane. Pembawa acara barang. Oh iya no. Dan Bapak Samyanto lho iki mau sing pembawa acara ning wayangan. Iya. Koordinator among tamune ana ora, Gong? Ana. Ana Bapak Hartono SPD. Terus Bapak Tarjiyo lho. Iya. Terus wis ana akeh banget. Tulisane 3 lembar. 3 lembar kok sing tok pajang sak lembar. Ha sing 2 lembar kan nang ngisor. Iya. Nek sedaya panitia mboten saged kula sebataken setunggal moko setunggal. Iya, Kang. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Heeh. Iya, ngono, Kang. Tetembangan, Gong. Tetembangan apa? Tetembangan sing klasik-klasik sik nyemek-nyemek. Sing jinemam. Apa? Jineman. Lah karang N karo M nang nggon keyboard ki cerak to. Sok kleru. Iya. Nek sok kleru ngono nek kowe umpama arep WA simbahmu wedok terus kowe kanggo basa Indonesia nek kowe nulis jineman kowe kleru dadi jinemam. Terus nek lehmu nulis nenek kuwi sok kleru apa ora? Ya ora, nek jenenge kuwi kan saiki ana teknologi jenenge VN. VN ki apa? VN ki voice note. Voice note. Voice note ki kalau sing mung dinunul nggon gambar mic. Terus engko kari omongan mengko kekirim ning kono ya iso disetel. Oh, ngono. Ha iya. Jineman ngene iki ben ora ngantuk banting. Pokoke 2 hari iki arep jineman. Iya. Wingi apa Gong wingi? Ganti glinding saiki ganti. Saiki jineman kandhek. Apa sing liyane semanut Mbak Anting arep jineman apa? Ayo. Mbak Anting. Raup riyen Mbak Anting. Nggih. Ngejane mburi klir kok arep dikekrek. Kejem. Ular kambang slendro songo. Nek ular kambang berarti engko pindho jenemane. Cakepane entek. Saya tak ngombe ya. Madang sik ora apa-apa kok Mbak Anda. Apa arep raup-raup sik ora apa-apa. Ardo sik ya ora apa-apa kok Mbak Anda. Kowe mburi kono nang kamar mandine ta kowe? Ayo Mbak Anda. Sampun. Kok sampun?
Wis ta, Ding. Ayo kudu mbeni sik engko lak ono neh. Nek entek cakepane. Ayo to, Mbak. Heeh. Jeneman liyane. Loro. Hah? Ora apa-apa ping loro lah durung marem sih. Sik, ya. Pelak. Oke. Aku kok dipeluk koto to. Ora diplek kotho. Kan. Iki bodosan lho iki. Apa? Dereng-dereng pangestunipun. Amin. Iya. Hati sampun Wis po. Ya, wis ora apa-apa. Sapa meneh ya? Pokoke pojok dhewe kae. Pojok dhewe Mbak Anting. Lho. Nyonya. Nyonyaku. Ini aja mbah, Pak. Pripun Mas Gading? Kula to pojok. Nggih. Pripun pun nganu? Asam lambungnya pripun? Alhamdulillah. Angsal pamujinipun Mas Gading tambah parah. Bal nek entuk pamuji saka aku ya encen tambah parah. Alhamdulillah pun rada membaik, Mas. Oh nggih. Nggih. Kula nggih pun rada membaik niki. Alhamdulillah kita sesama asam lambung kedah saling menjaga nggih. Nggih. Jaga hati. Nggih. Mula jaga kesehatan. Nggih, siap. Nggih. Ampun nganu. Ampun sok maam kompor nggih. Anu gorengan. Oh, mboten nek kompor atos. Ya terus napa sik empuk? Empuk nggih bantal. Kon ngopo? Mumpung aku wis sehat lho iki. Wah, oke. Napa, Pak? Wah. Sing ngendi to sing njalukmu? Ayo Pak Keswan kok ora nyupet kok pirang-pirang dina? Hah? Asam lambung? Kok kabeh-kabeh terus asam lambung. Rujak jeruk 150. Oke. Oke terusan. Ya 50 wae nek no. Walah. Ya rujake tok ora usah nggo jeruk. Kecut aku seneng nggon jeruk ya. Jeruk senenge. Kok Mas Kerto berdua bawa mengke paron. Kalih Mas Katma nggih Mas Gading. Oh, oke. Bawane. Bedhog drandang entang-entang mone kolek takkan
bokeh banget. Kedawan ya. Dikon sing ngedang. Bumbune kuwi apa? Kula Jawa Lombok Trasi senengane do nganggo dolanan wong tuwa kleru aku jeruk bali kacare masawantingan Kotor. Pripun? Halo. Kok nginguk ngopo? Ora apa-apa. Oh ya. Nginguk tok kok. Ya si kudu sida nek ngingukke. Apa? Nek Sida apa to? Ambo, nek dinguk tok ya ora oleh kok ya. Sida apa? Sida apa ora? Apane? Apane sida apa ora? Ya piye janjimu mau? Apa to? Aku lali kok. Ya wis nek lali. Ya wis nek lali Mas, aku ora patek ngongso kok. Nangis. Nesu. Nggih. 150.000. Iki kepiye iki terusan iki? Iki ben duwite tekan kono kepiye iki nyonya iki? Ya manut piye dikrantengke banting kuwi. Wah ora tekan, banting ora gelem. Wah, anting kegeden gunung ya bener.
Sini. Saya harus ke situ. Ke situ ya. Haruskah saya ke sana? Iya. Oke. Sini Nyonya. Oke. Iyalah loro-loro tak rewangi. Mending mergodit 150. Ya ben mari. Ayo. Aku arti ro kowe kok, Ban. Ben ra apa-apa ngongso. Wong nibani kon bayar 50. Mau Pak nganu mau. Joget sik. Alon-alon joget sik. Sesuai ringan. Loyori aku. Aku ya iki yang ngloyori lah aku iki. Ngopo nek kowe mergane? Mergane ngopo? Aku ya mulak-mulak kayak iki. Oh ya mung padha. Ayo ora apa-apa. Mesti sabar-sabar ke. Kowe kok ora nyupet to? Biasane kowe kok blas ora krungu suarane. Aku ora krungu lahmu biasane kan dolok to. Nyonya niki Nyonya. Nggih, matur nuwun nggih. Kowe kok beda karo janjine. Mau jare 150 ha. Tenan aku mbuju. Aja guyu kok ndak kowe tertarik karo aku. Ora. Hah? Wes? Hah? Ayo wes. Nuwun ya Mas Gading. Wis 50-e dijolke 100. Jolke sapa? Tak ijoli 100 ning joget meneh. Ya. Lah ya kene 50-e tak ijoli. Iki 50, kuwi 100. Nah, wis tak ijoli 100 kuwi nang. Kowe ya dalang kancil kasile. Nah, Kancil pintere kaya kancil. wong tuwa nggo dolanan gong ora apa-apa seneng aku. Nek ora nggo dolanan kuwi nganu malahan rugi. Oh ya seneng gong. Asik kalian nonton ki. Iya. Nembang meneh no. Masa ya wis. Wis ana Mae. Neti. Mak. Nggih, pripun Mas? Nembang-nembang Mae. Napa niki? Derek. Sing penting enten dangdute slow. Apa ya? Manut kula nderek. Ora ngira. Ora ngira. Nggih. Nggih mboten napa-napa. Kale jumeneng mboten? Mboten. Enggak mawon. Mungkin ndak kon joget jenengan kelangan duit melih. Ora kok. Mboten enggak mawon. Nggih. Monggo Mak.
Wah, saiki mung kari sing gayeng ki, Gong. Ah iya. Sing gayeng apa, Truk? Sak karepmu, Truk? Oh iya. Sing gayeng ana Mbak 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 Anting ketoke. Yes. Sing kira-kira merem. Nah, langsung melek. Sing kira-kira merem. Ayo. Oh, Mbak Ika merem toh. Oh, ya berarti Mbak Ika. Mbak Mbak Ika karo Mbak Orisa. Wah, Mbak wong loro ki gayeng ki. Nek wong loro iki kudu ngadeg. Nggak gelem bayar apa? Hah? Bayar. Oh, oh. Ya. Ayo sa, boleh Kok duit. njaluk sigun. Wes tahu. Hah? Wes tahu. Abalane nah. Ayo, ayo sa, ayo sa. Yuk. Lagune napa Mas Gading? Derek Mbak Ika. Sing gayeng pokoke. Ludiak ceglong. Lagune sing gayeng. Heeh. Ninggal katresna apa? Gelo. Gelo. Gelo ya kena, ninggal katresnan ya kena. Manut. Ya berarti nek manut gelo. Nggih. Nek manut gelo. Piye Mbak kuwi? Nek ra manut Nek ra manut ninggal katresnan. Apa ninggal gelo ya kena. wis manut sing arep nabuh iki. Yuk. Sampun matur sembah nuwun. Iki dong ngenteni apa iki? Ngenteni apa ya? Saweran. Wah, padak ke. Dhewe nek ra ngono kuwi ya ora entuk-entukan kok. Nggih, Pak. Entuk-entukan sabar. Urung entuk, Pak, lagi nunggu entuk-entukan. Mbak. Apa kuwi? Kuwi Amplop to. Ono isine ra? Ya ana ning tak tokke isine. Simuki, Mbak. Iki njaluk ijol, njaluk pecahe ning ngene sigun. Aku ya. Sing endi sing biru apa sing abang? Yo kabeh. Lho aku kabeh. Wis kebaca tok atungke. Kuwi kudu tok kekke. Nek wis tok atungke iki ya tok kekke. Berarti nek wis ditung nek wis tung. Nek wis tok tung. Nah, Siki tak wis. tombo. Heeh. Nanggung banget to kuwi. Siji biru, siji abang. Wis ta? Wis. Tak atungke meneh. Ora. Oh tak tungke kaget. Ora kaget aku. Wis kulino. Nggih, matur nuwun. Nggih, sami-sami. Makasih ya, Mas. Nggih. Lah mau transfer kok ngene Mbak Ayu kok. Asasi goro-goro ora ngadeg kok, ora usah.
Mau lembukan beda. Aku njaluk sigon kowe mumpung cerak kowe. Njaluk sigon ki nggo ngopo? Wis gong wis entek. Wis wayahe neruske laku meneh. Iya. Sih dawa lakone iki. Ha iya. Mengko ndakne le bubar ndak 5:30. Iya. Saking dawane ya gong ya. Ha iya. Iki nganti jumenangan parekose te mergane iki lakone. Waduh lho tuku. Iso tekan. Sok ben tenan kuwi. Nah iya. Wis ayo do sebo ayo. Ayo sebo. Anggo apa le sebo? Wah, jan wis ampun sebo kok meng tekan nganggo apa? Adek iki ndelik wae. Wah iya, Ding. Kok iki gara-gara kowe ning ruangan tertutup wae iki. Kok ndak konangan. Lah iya. Wis karek pirang jam meneh. Nganggo apa, Truk? Wis manut wae lah. Apa nganggone penake? Arep nganggo sing mau sore ditokke. Nganggo apa? Nggih. Wae lah mau metu kae iki metu meneh ya kena kok. Mbak Orisa kok aja mau wis metu ha ya saiki metu meneh ya kena kok. Padake. Arep mau wis metu saiki metu meneh ya kena sian. Iya. Pengkuh kowe padake. Iya. Loto ya wis suwe banget kok. Wis 10 11 12 ji loro. Wis 5 jam dhewe. Wis pulih. Apane? Sing pulih ki apane to iki kok mulih wis pulih? Apane, Gong? Ya suanane, kesehatane, iya. Duh apa sedengane kok. Wis nganggo kuwi meneh wae, Gong. Lah iya to. Urune saldo meneh. Wis kelatan sedina ding ora apa-apa. Ha iya. Wis gek do voting bae. Wis nganggo saldo kuwi ya kena. Lah iya kuwi ora apa-apa wis yo. Apa, Kang? Rire saldo. Oh iya. Rire saldo palwanu ting nanu. Kang
palugon laguning lekas kita liating hidup kadung ater ngomong wangsuk ngumadili nuwih muga paring pepayung marang kayuwananing sun mangkuta nigan Salindri kula paring adhawuh sinuwun Prabu Matswapati maragake pitakon kowe iki wangsulana sing kanthi jujur lan saknyatane aja tok tambahi aja nganti tok kurangi. Yen kowe ora prasaja bakal iso ngebot-aboti paukuman kang bakal mbok sandhang. Salindri. Kowe Suwitana Wirata kene wis pirang taun? Inggih, setunggal warsa kirang tigang dinten ripalungguhan samangkerat Kanjeng. Banjur ana Wirata kene gaweanmu kuwi apa, Salindri? Lelati dumateng Raden Ayu Dewi Utari. Wiwit saking siram pepaes dahar ngunjuk ngantos mapan sare. Banjur wingi sore wayah surup kowe kok ana pasar gedhe kuwi, kowe lagi ngopo, Salindri? Mula dipun utus Raden Ayu Dewi Utari kinan pados sekar kangge ngrengga endahing patengganipun Gusti Ayu Utari. Banjur adhiku Patih rupa kencolan kencaka kok mati ana pasar lan kowe mapan ana cedhake Gunarpane. Sing mateni sapa lan sebabe apa kok rupa kencolan kencaka mati? Nun sewu sinuwun. Gusti Patih seda karana badhe ngonjak dumateng kula. Kula badhe dipun prawasa lajeng Patih rupa kencolan kencaka kula pejahi. Kosik. Kowe aja goroh. Kowe aja kumbi. Yen kowe ngapusi perkara iki ora enggal rampung. Malah paukumanmu mengko saya abot. Jare kabar sing tak tumpono pawongan gedhe dhuwur sing mateni rupa kencolan kencaka. Nanging gandeng wancine surup ngancik wengi satemah ora cetha pawongan mau. Sing bener iki sing endi? Sapa sejatine sing mateni? Ingkang mejahi Patih kekalih menika kula sinuwun. Kowe ora tinemu nalar, kowe goroh. Kowe kuwi mung wong wadon kubyuk kabotan Minjung. Mokal bisa mateni rupa kencolan kencaka rupa. Yen pancen wong gedhe dhuwur mau sing jalari patine adhiku sak loron kowe matura pawongan mau sapa? Kula mboten ngertos sinuwun. Kowe ora perlu wedi, Salindri. Ora perlu wedi. Yen perlu ingsun sing bakal ngayomi kowe kandha sing cetha sapa wong gedhe dhuwur mau. Kula mboten ngertos Dewaji. Ingkang mejahi Patih kekalih menika kula. Sing mateni kuwi kowe apa wong gedhe dhuwur kula? Sing mateni iki kowe apa wong gedhe dhuwur kula? Prabu Salindri.
Sejatine aku ngeman karo kowe. Aku ngemanan pengen ngayomi karo kowe merga kowe kuwi abdine anakku Tari. Nanging gandeng kowe sing dadaki patine rupa kencolan kencoko aku wis ora bisa apa-apa. Yen pancen kowe mangkon ingsun bakal paring pidana marang Salindri. Sing kudune kowe nampa hukuman pati ning gandeng anakku Tari nyuwun supaya kowe diparingi pangentheng. Mula saka hukum pati tak suda dadi hukum tundung. Kowe tak tundung minggat saka bumi Wirata wiwit dina iki. Namung kemawon mbok menawi kepareng kula nyuwun wekdal 3 dinten malih mapan wonten negari Wirata. Kula badhe pamit kalian Gusti Ayu Tari. Pamit bakul-bakul peken Ageng Wirata. Sisan damel lunas utang kula kalian bakul pasar Wirata. Yo, ingsun paring kelonggar wektu 3 dina. Janji 3 dina kowe ora minggat saka Wirata. Aja takon dosa tak tugel gulumu kowe. Maju kedaton ngono. Pamita karo Gustimu Tari, suwe-suwe sepet mripatku nyawang karo dapurmu. Lho. Sewu Kanjeng Sinuwun. Menapa dipun keparengaken ingkang abdi munjuk atur. Kowe bakal matur apa, Kanggo? Nyuwun pangapunten Sinuwun. Menawi kula raos niken Salindri menika boten lepat. Ingkang lepat menika patih rupa kencolan kencaka rupa. Karuna badhe ngrudha peksa kaliyan Salindri. Lan Salindri menika wantun mejahi karana kepepet bingung badhe tumindak menapa kangge njagi saliranipun supados boten dipun renggut kawanitanipun dening patih rupa kenca. Lan umpami wonten pawongan ageng inggil ingkang bantu Salindri mejahi patih kekalih menika ektosipun ugi boten dosa karana tumindakipun patih rupa kinca sampun murang toto ngremehaken dumateng drajating wanita. Malah kedahipun mamarintah negari Wirata menika paring bebungah lan nugraha dumateng Salindri kaliyan pawongan ageng inggil menika wau. Karana sembada nyernaken patih rupa kinca lan kincaka rupa ingkang cetha pratela damel uner badhe ngubahaken negari Wirata. Menika menawi saged maujud cetha negari Wirata menika adil. Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Tanging lamun negari Wirata menika badhe tentrem menawi hukum boten jejeg lan boten adil. Karena lampahing hukum namung kagem ngayomi kaluwarga sentana lan wong sugih. Wasana hukum namung kangge nyiksa lan gawe rekasane wong cilik sing tanpa dosa. Kanggo. Pinter kowe. Tembungmu patut gunemu runtut.
Neng emane kowe ora mawas diri. Kowe ora ngilo karo githokmu. Kowe ngerti apa tumrap tata kaprajan? Kowe mudeng apa tumrap hukum lan adil? Kowe iki mung mantri pasar, mung wong sudra sembale parandene juweh. Nerweteh ucapmu kaya pendhita mejang karo muride. Tembungmu entarasa iki arep mbelani Salindri. Arep bantu Salindri, kowe arep ngayomi Salindri. Aku tak takon, kowe yen ngayomi Salindri kuwi kowe entuk apa? Kowe entuk apa? Kowe duwe hubungan apa kowe? Kowe duwe hubungan apa karo Salindri? Jujur. Apa Salindri kuwi demenanmu? Kanggo wangsulana kanggo. Jimat sesembahan kula wonten paribasan cukup. Cangkemmu mingkemo. Mingkemo cangkemmu. Ora perlu kakean gunung sing tanpa guna kowe minggato. Kowe lunga. Eman-eman babut permadani sing apik kaya ngene didak-idak kere kaya dapurmu kowe. Minggat. Ora tak dibali munggah pendopo. Patih Nirbita, apa kowe? Aduh, Sinun. Sewu lepat tadah wadana atur kula samangke. Aturuning wekdal samenika kedrawasan piye? Kedrawasan piye? Mboten duka mula bilih. Wirata dipun rambit mengsah saking ngajeng lan saking wingking. Saking ngajeng Nalendra Trigarta Prabu Susarma kumplit sawadya balanipun. Dene saking wingking Nalendra ngasina Duryudana jangkep sak. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.